على هذا اليوم وعلى كل هذا إن شاء الله محمد محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم مؤلف هذا الكتاب وشرحه رحمه الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل أتاوي إكي إكو فصل سيجي Arkanus sholati sab'ata asyara. Arkanus sholati utawi piro-piro rukune sholat iku arba'ata asyara, iku ono 14, iku ono 17. Sab'ata asyara iku, sab'ata asyara iku hitungan sing murakab terdiri dari sodar dan ajus. Sodar ku ngarep, ajus ku buri. Jadi karo-karo ini mabni fatah. Sab'ata asyara. Sab'ata asyara. Oh, selanjutnya aku jadi khobar. Khobar yang mutada, orang sab'atu asyara. Orang diwaca rofak. Mahali mahal rofak. Mabni fatah sodar ajusi iku sab'ata asyara iku ono 17. Al awalu utawi kang pertama iku an niyatu iku niat. Nah wingi tak terangno sing arane rukun niku nggone jero iku rukun. Nek jerone materi nang gone kitab jerone iku nang gone sarah iku diterangno wa yu'abbaru anhu bi annahu ma kana da khilal mahiyah. Nang jerone mahiyah wa yang qadi syai'an fa syai'an bi khilafi syarti, beda syarat. Fa innahu makana kharijal mahiyah. Njobo. Syarati salat berarti nek njobone salat. Ya. Wis gampang kok cara mendefinisikan ngono wis. Nek syarat ya nek syarate salat berarti ya nek njobone salat. Nek rukune salat berarti nek jerone salat. Syarate wudu nek jabane wudu. Rukune wudu, fardune wudu, nok jerone wudu. Nggak syaratnya sholat kaya wingi ya, suci sangka hadas cilik gede, suci pakaiane, suci panggonane, lho sak durunge sholat kan. Madhep kiblat, lho kan sak durunge sholat. Nok jebone
Ya, paham lah. Ngono isno jerone, ana takbiratul ihram, ana maca Fatihah, ana ruku, ana sujud. Nah, iku nek jerone. Syaratnya wudhu ya kan, untuk jabannya wudhu. Di antara ya wudhu ngaku banyu mutlak. Untuk jerone wudhu, basuh wajah. Nah itu jenenge fardune wudhu atau rukune wudhu. Syaratnya haji di antara istitho'ah, mampu. Untuk rukune haji ya, untuk ikhram, untuk niat, untuk ikhram, untuk tawaf, gak dirutuh. Hukuf al-awalu utawi kang pertama iku an-niyatu iku niat nila tengahe wahia tashtamilu ala salasati syurut wa wajibaini. Niat iku nggone jero niat mencakup tiga syarat dan dua wajib. Ya unsure niat itu tiga. Qasdu fi'liha fardiyah at-ta'yin. Oh siku. Oh nomburi ya terangno. An-niyatu iku niat bil qalbi kelawan ati. Nah, nah perlu diketahui bahwa mahallun niyah al-qalbu. Jadi panggonan niat iku nok jerone apa? Ati, kudu dikerentek non ati. Iku qasdu syai'i muqtaronan bifi'li. Ya, ngaji Pak Salam ya. Untuk qasdu syai'i muqtarinan bifi'li. Nek diwaca muqtaronan, muqtarinan kena. Isim fa'il, isim maf'ul. Jadi nejo sesuatu dibarengi karo pekerjaan. Fa'intaroho anhu tu sama azman. Nek dindende iku jenenge duduk niat tapi diarani rencana. Ngono. Ya, paham ta? Iki kon perlu kon pahami niat iku, kakabeh wong ngerti. Jadi niatiku nejo sesuatu dibarengi karo pekerjaan. Suatu contoh, saya mau pergi ke Gresik. Begitu saya buka pintu rumah, kaki saya melangkah dibarengi dengan hati saya. Hati saya apa namanya ngerentek dibarengi melangkah nahwa itu. Nah kan gitu, saya niat pergi ke Gresik. Loh itu jenenge ini niat, hakikote niat. Tapi kalau saya punya kerentek di dalam hati, oh, nanti jam 7 saya pergi ke Gresik, itu bukan niat, tapi jenenge apa? Rencana. Fa intaraho anhu tusamma azman. Nek dindende sangka pekerjaane, nah iku jenenge azman rencana. Mulane wong niat salat iku ora oleh sadurunge takbir, ora oleh sabadane takbir. Bir kudu bareng karo takbir. Wong niat wudu ora oleh sadurunge basuh wajah, ora oleh sabadane maju wajah, kudu bareng karo basuh
wajah. Iku jenis kostu syai'i muqtaronan bifi li. Mis paham ya? Kudu difahami lan kudu dipraktekno. Nira iso belajar kali iki. Iku aniyatu niat bil fi'li bil qalbi kelawan ati lil fi'li marang ngelakoni. Nek ditembungno, nek dilafalno iku aniyatu bil qalbi lil fi'li iku usolli. Nek ditembungno iku apa? Usolli. Wes paham lah. Ya. Wa yu'ayyinu lan nertentokake sapa musolli. Zatas sababi ing sholat kang duweni sebab. Wal wakti lan kang duweni waktu. Syarat sing kaping pindho logone jero niat, unsur yang kedua di dalam niat menentukan sholat yang mempunyai sebab atau sholat yang mempunyai waktu. Wis, sholat mempunyai waktu dhisik yaiku zuhur, asar, subuh, maghrib, isya iku sholat duweni waktu. Sholat duweni sebab iku apa? Nah, iki tak terang nolong. Sholat sunat iku ana telu. Laisa laha sababul. Ana sholat sunat iku sing ora duweni sebab. Ora duweni sebab. Laisa laha sababun. Salat sing ora duweni sebab. Salat sunat tapi niki. Contone apa? Salat sunat sing gak ana sebabe. Wis pokoke salat sunat ngene. Salat apa? Oh, gak iso jawab. Salat apa? Akeh. Salat apa? Salat sunat apa? Oh kam, deh, kayak saja. Wah, apa jenisnya? Jenis apa? Salat, apa? Salat sunat mutlak. Oh mana? Lewat salat-salat sunat tu, tidak ono sing ora, ono sebabe. Oh mana? Kayak saja tambahan. Ya keno, kon salat duha sebab apa? Ayo sebab apa lah kan? Sebab apa salat duha? Ono sebabe ora? Ika ono sebab apa kan salat duha? Kan salat tahiyatul masjid ono sebabe ora? Ono sebabe kak? Ono sebab apa? Sebab mulu masjid. Sisi lah. On salat jenazah, ono sebabnya kak? Sebab apa? Sebab apa? Sebab ono mayit, kalau ono mayit masuk salat jenazah. Iya kak? Salat terawih, ono sebabnya kak? Loh, kak bisa jawab. Ono sebabnya kak? Hah? Ono sebabnya kak? Kak ono sebabnya, sebab apa? Sebulan Ramadan enggak ya ora. Enggak ono sebab akeh salat gak ono sebab iku. Salat tasbih. Ono sebab enggak? Enggak ono sebab apa? Salat jaluk udan ono sebab enggak? Ono sebab enggak? Salat istisqa
Salat jaluk udan, ana sebabe gak? Yo ono sebab jaluk udan. Salat gerhana. Ana sebabe gak? Sebab apa? Sebab gerhana. Salat istikharah ana sebabe gak? Ono sebab jaluk milih. Ya. Salat ora duweni sebab iku yo akeh. Salat duweni sebab yo akeh. Ya. Salat tahajud ora duwe sebab ora. Apa sebabe? Yo ka ono sebabe. Nah. Wis. Sing nomor loro laha sababun mutaqaddimun. Salat sunat sing duweni sebab kang dhisik. Dadi sebabe iku dhisik daripada salate. Laha sababun mutaqaddimun. Iki akeh contone. Akeh. Salat sunat sing duweni sebab dhisik laha sababun mutaqaddimun. Contoh sebabnya dhisik, sebab baru sholat. Eh? Sholat gerhana, sebab ana gerhana sholat. Tahiyatul masjid, sebab melbu masjid sholat. Ngene iku jenenge dhisik sebabe timbang salate. Ya apa, Kak? Akeh. Salat jenazah. Ana jenazah baru salat. Mosok durung ana jenazah salat dhisik. Ana ora. Mosok durung mlebu masjid salat dhisik ora, ya lho. Paham? Akeh lah sababun mutaqaddimun iku akeh. Termasuk salat Id, Idul Adha, Idul Fitri. Lah sababun mutaqaddimun. Salat rong rakaat ba'dal wudu, salat rong rakaat sak badane ik, sak badane tawaf. Iku lho sababun mutaqaddimun. Mergo tawaf salat. Mergo mari wudu salat. Ngono. Nah, kok didelei dhewe digathuk-gathukno. Nah, ana salat iku laha sababun mutaakhirun. Dhisik salate timbang apa? Sebabe. Ayo contone delokno. Hah? Istisqa. Ayo kalau njaluk udan ya. Ya dhisik sebabe, sebab panas kalau udan jalan sholat baru dikei udan. Ya, jadi ono kalau ono udan di sini istisqa itu jalan udan. Berarti saat dulu nih kalau ono udan di sini sebab baru sholat deh. Ya di sini sebabe. Ya, masa ono udan masa sholat istisqa. Istisqa itu salat jaluk udan, berarti durung ana udan dhisik sebab ora salat. Memang iki jarang rodoan sebab dhisik apa sebab dhisik iku jarang. Sebab kari iku jarang. Iya lah, sababun mutakhir sebab kari iku jarang. Saiki atilah mau sing apa laha sababun mutaqaddimun iki laha sababun mutaakhir sebabe keri dhisik salate. Tak takoni kon orang bepergian itu disunatkan salat apa enggak? Disunatno salat. Saiki dhisik ndi salat karo lungae? Dhisik ndi salat karo lungae? Dhisik salate. Aku niat lunga rek. Apa wis lunga baru salat?
Apa sak durunge lunga salate? Heh. Sak durunge lunga salate. Ngono iku jenenge sababun mutaqot. Sababun mutaakh. Sebabe keri. Termasuk sababun mutakhir iku salat istikharah. Karena yang diminta itu terjadi setelah apa? Salat. Bukan terjadi sadurunge salat. Ngerti kan itu? Jadi kon duwe pilihan. Duwe pilihan. Arep kuliah nang ndi iki? Surabaya apa Malang apa? Kan ngono. Wes bingung pilihane istikharah arep rabi pilihane akeh ana wong wedok pitu cek larise iya kan ana pitu bingung milihne sing iki ya iki putih tapi kok rada pesek sing iki rada ireng bangir bawa. Iki ireng ae kok dhuwur sing iki putih kok rada endek wis pilih macam-macam iki sugih iki kok melarat wis macam-macam wis bingung istikharah lho bareng istikharah oleh alamat lho paham lah bu alamat ngipi mbuh digampangno karo pangeran istikharah iku njaluk milih nang gone Allah endi sing apik iki jenenge istikharah. Ane wis istikharah oleh alamat. Apa ngipi apa piye? Diparingi pituduh kali Gusti Allah. Nek kene wae, nek kene aja di tabrak nek kon tabrak ya. Wis ditentokno iki milih liya. Ya ora hasil. Jalu-jalu dhewe dipilihno kok. Ora di turut, ora dituruti. Ya. Hati-hati istikharah itu hasilnya setelah sholat istikharah. Sholat rong rekaat ihram itu dilakoni saat durunge ihram. Cek ihram umrah, cek ihram haji. Orang sabar dari ihram baru sholat. Orang. Jadi sholat disik baru niat. Nawa itu apa rane? Nawaitul hajjah wa ahramtu biha, nawaitul umrata wa ahramtu biha. Nah, mari sholat apa rong rekaat ihram. Berarti sholati disik apa sebabnya disik? Sholati disik sababun mutaqot dimun. Paham? Lah ngono lah termasuk sholat qobliyah ba'diyah. Jenenge sholat rawatib. Ngono iku jenenge sholatun laisa laha sholatun laha sababun. Sholat sing duweni sebab. Ya delok-delok sebabe sadurunge ya mutakhirun sause ya mutaqot dimun. Ngono paham? Sholat qobliyah tadhuri, sholat ba'diyah tadhuri, qobliyah tal isya, ba'diyah tal isya. Lho ngono iku jenenge nek nang ngene kene zalta sababin. Lah iki nalikane niat iku kudu ditentokno. Paham? Paham? Dadi usolli, nah iki qasdu fi'li. Fardho iku fardiyah. Al asri berarti takyin. Usolli fardhul asri, usolli fardhul duhri, usolli sunnatal istisqa'i. Paham? Berarti ngene iku jenenge dentono. Mlebu masjid, usolli sunnata tahiyatil masjid. Lho ditentokno. Ngene ku jenenge takyin. Paham? Ane mamane salat mutlak ya. Kare disebut ora apa-apa.
Tapi nek sholat sing duweni sebab, baik itu sebab mutaqaddim au mutaakhir, maka harus ditentukan. Paham? Benci gak podo karo sholat-sholat liyane. Wa yu'ayyinu dzatas sababi wal waqti wa yanwi lan niat sapa musolli al fardiyata ing salat kang bangsa fardu fil fardi ing dalem salat fardu. Nah, wis contohnya nek dikumpulno usolli fardhad dhuhri. Nah, usolli ku jenenge apa? Qasdu fi'liha. Fardho iku fardiyah al-asri adh-dhuhra usolli fardhal fardhad dhuhri fardhal asri. Nah, iku apa? Ta'yin. Wis paham ya? Wis. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shalallahu 'alaihi wa sallam.